saiki ana ngendi monggo keluarga besar saking kalangan Gemolong saiki Beksan Rumin. Gak apa-apa Pak. Ayo. Iya, sama besan. Oh sama besan. Pak Karim nggih. Oke. Ya Allah Pak Karim. Kali besane nggih. Masukin Dek. Syukur bisa. Bu Seratium mantannya turun sini Mas Pras Mbak Mira jaluki duit ae. Ora, jarine tombok Katresnan. Maya. Oh nggih. Aku dadi ra penak, Dik. Apa-apa. Dikira awake dhewe nang kene kere mau piye. Lah pancen kere. Oh iya. Kere. Aku karo kene kere. Kere. Jarine akeh BRI. Oh, balik kono. Jarine BRI-mu akeh. Aku ora tau urusan BRI. MC kondang urusan BRI. Aku tuku mau cash. Apa iya? Utang kancane. Nano, yuk. Syukur bisa gunung desa dadi kaca.
Ibu Hera. Iya Pak Bayan Jenalas wasik bergoyang bersama dengan campur sari konco dewi bersama dengan Icis Bukelmati tak kial tak kendil Mas Di Pak Bayan Jenalas saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning gedung apa monggo parete Pak Carek. Kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni ampun rasa jroning ati nanging biasa dik piye kudu tak lakoni Kang menghayati to Mas. menghayati apa kowe ngece aku iki dikira aku lemah apa piye asem tenan kok Masa nangis Pak Moso Mbak Bukil nangis kembang kok karo melet-melet kaya ngono nah masukin alon-alon panyuwunku mringis sliramu ayo Mayang ana di mana ana kambing saya Pak Wadi Metro D wasing PRT monggo tak kial tak kendil Pak Yagi ayo Pak De se saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning gedung apa kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apun rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Hae Mas
Pak Bayan iki kaul. Ning Jakarta kowe joget terus. Ora apa-apa lho, Mas. Lah nggih, kok kudu digayengke kowe. Ora apa-apa, Mas. Panyuwunku mring sliramu Pak Men, ngatur nggih Pak Men nggih. Mas tau cinta hak wis hak kaya nang desa hak iki 5.000 lha hak ping 10 yo lho ping 10. Mboten enten nggih 2.000 apa nek borong mawon lho. Mboten wis kondor bugel engko tukar penambahane ngendi. Ngaten. Terus mbangun Ade lah ngono lho Jan berkah nggih. Aja
Campursari Jakarta Bekasi aja elok ngene ngalahke desa. Pimpinane niku lho Mbah Inu. Matur sembahna. Matur nuwun lho, Mbah. Nyan seneng kene. Iki bablaskan apa niki, Bosku? Bablaske tresno sakarepmu. garwane wong liya. Ah, nggih. Wis pokoke aku tak manut sing kuwi ngono wae. Nggih, GWL. Slow. Lo la Yo tresno garwane wong liya yo. Atur panjenengan durakane asih Mas Setro. Mas Najar, Mas Tobut, Mas Setu. Yo. Tangan di atas bergoyang Bekasi. Sing tak impi-impi. Mana di mana anak kambing saya? Sing tak tresno garwane wong liya. Tak gendong ke mana-mana. Aku wis kebaca tresno nanging ati ku Interupsi nih. Loh, Udah. rokok sebungkus ya ora? Piye? Ning apa sliramu Yo. Monggo pacare Pak Joko. Pak Bayan Putri. Ae. Ae. Wong ayu sing tak tresnani. Kota impi-impi.
dhewe ya. Lah, iya, Mas Pak. Leno nek karo kowe nyah-nyok. Iya. Coba karo aku. Pentelengi aku mau. Ayo lo. Sing nyanyi aku. Ya. Apa? Napa nggih? Aduh Dik, aku sing kleru. Aja dadi atimu, suwe-suwe kok malah nesu. Sosor bebek disosor beri, salahmu dewek okean lali, suwe-suwe lali-lali. Kowe muni aduh Dik 100.000. Aduh Dik lho ya. Ora. Aku wis ora nganggo aduh Dik, Mas Leno ki tenan. Aduh Mas lah ya. Aduh Mas, aku sing kujur. Sosor bebek disosor meri, salamu dewek okean lali, suwe-suwe agiki. Kok aku ora metu? Laras, kamu bilang aduh Mas, ayo. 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 Aduh Mas. Ayo Mbak Laras. Modal aduh Ayo. kalau 100.000. Ayo. Ayo, aduh Mas. Cilik tenan. Cilik yo ben ra gelem ah. Ayo terus ke. Aku. Yen mengkono ya. Ora. Ning apa sliramu? Ninggalku kaya tanpa rasa. Matur nuwun. Iki Mas Lanjar sih apa Mas Tauhid sih?